Yang penting kita sehat karena ini nanti lagunya luar biasa, yaitu Salam Waras. Waras. Isine ning kono ki piyambri awake dhewe iki ora usah stres, mikirne dompete lan sehat sembarangane. Dadi lak wong seniman ki ora usah mikir nemen-nemen, yang penting happy, yang penting salam waras. Salam waras, salam waras, salam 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 waras. Salam waras, salam waras, salam waras. Asoy! Hey! Kowe. Oh. Yeah. Yo, tepuk tangan luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi bersama CCDW luar biasa. Jangan lupa like, subscribe dan komen di channel ini, yaitu channelnya apa, Mas? Campur Sari CCDW Real. Wah, luar biasa. Tepuk tangan luar biasa. Teman-teman yang di rumah jangan lupa ya. Kalau minta lagu apa terus kita bawakan di sini bisa request. Tapi harus dengan saweran kalau gitu ya. Sawerannya berupa apa kalau online? Berupa doa aja cukup. Oh. Sing penting kita sehat karena ini nanti lagunya luar biasa, yaitu Salam Waras. Waras. Salam Waras ki luar biasa. Dadi isine ning kono ki piyambri awake dhewe ki ora usah stres, mikirne dompete lan sehat sembarangane. Tapi khusus sing para seniman kita harus sabar ya. Betul. Sabar, syukur, kita harus bersyukur. Jadi syukur kowe ora tanggapan. Syukur ora kowe. Dadi lak pas rame kudune ya nabung. Dadi nabung ki tetep, Mbak, ya. Jadi umpamane sampean pas tanggapan setiap hari itu harus nabung. Habis itu ojo diboros-borosne duwite. Selagi enek-enekan akhirnya duit nabung kuwi iso kena digawe urip sing saiki gitu lho, Mbak. Betul sekali. Contohnya aku, saiki wis adol batako. Yes, alhamdulillah lah adol-adol lah ndak-ndake. Lah daripada engko nggak nek no, ndak nek po akhirnya ndak iso mbadok, iya kan? Betul. Heeh. Sampean umpamane pandemi iki apa, Mbak? Setiap hari apa saiki? Nek coro Jawane itu jualan pring. Pring, tahu pring? Pring pedok bukan ya? Ya, pring. Hah? Bukan Pring pedok ya? bambu, pring. Iya, bambu pring ya. Pringas pringis. Oh, pringas pringis. Alah, ngono ya bakulan mbok ning ngarepan omah merongos kae wis ora masalah. Tapi lah aku nganu, Mbak, dadi lah seperti ini, aneh pandemik COVID-19 iki aku nggak bingung. Oh, kok gitu, Mas? Gak tak pikir nemen-nemen, nak dipikir stres malahan. Dadi ya Iya, rasa bingung. Dadi rasa bingung, rasa stres, rasa mikir nemen-nemen, delok YouTube ae, ngono lho karepku. Oh, iya ta? Delok YouTube. Pada akhirnya tujuannya ke situ. Ke situ karena amal jariah di situ gitu loh. Jadi mulai sampean yo, sampean ngono kuwi mulai aduh lupa saya. Namanya siapa? Cantik. Nama saya Putri. Putri. Putri itu perempuan ya? Insya Allah. Iya, ya, Putri kan perempuan. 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 Dadi sampean dadi wong wedok iku kudune kudu anu lho, Mbak. Kudu Iya, Cak. njaga diri. Harus bisa jaga diri. Mestine, mestine. Jadi umpama ning anu ya dikerangkeng ngono, Mbak, ning jero kerangkeng dijaga. Dadi aja nganti enek wong lanang ki. Nah, seperti itu, Mbak. Iya, kamu harus seperti itu ya. Ya jangan dikerangkeng juga dong, Mas. Iya, umpamane sampean terus mulai nembang, mulai gabung wes, mulai gabung. Ya. Tahun berapa? Kalau nggak salah tahun 2007. 2007. Wah, istimewa. Waktu itu saya 2007. masih SMA kelas 2. Wah, sik muapik no berarti ya. Loh, emang sekarang nggak apik, Wong? Apik sih, apik, ndak masalah. Tapi. Ya ndak tapi nih, tapi apik, bener-bener apik. Tadi dane oleh saiki semene saiki 17 mbiyen SMA ya, Pak ya? SMA. SMA kelas berapa? SMA kelas 2 dulu. Kelas 2 langsung masuk mriki nggih, ning CCD. Sasar ya. Nah, tahun 2007 Cak Percil sudah apa usaha apa? Oh, karir atau udah- saya mulai 2000 dah terkenal. Masa sih, Cak? Masa? Aku tenan 2007 ki ya ndak-ndak ya ning Boyolali kene ya melok Kang Arif kuwi turu ning Anu. kono. Loh. Ikut Mas Arif. Iya, aku turuku ning kono diopeni. Ning kono iya. Diopeni? Diopeni aku. Kalau nggak salah itu di Berarti rumah. ora berkarya nek diopeni. Lah pet gawe berkarya apa? Rumah aku mikir urip mbledos berkarya. Lah urung waktu kuwi sik apa ya sik cara anu amburadul, Mbak, pikiran. Karena dari apa pikiran saya untuk berkarya dan asmara itu nggak imbang gitu loh. Jadi nggak balance gitu loh. Aku anu, Mbak, aku apa ya? Tipe-tipe orang yang sensitif dengan perempuan. Aduh. Contohnya umpamane anak cah wedok kok ayu ngono ya. Aku mau ndelok tok. Aku mau tak sawang. Piye bocah kuwi kok iso koyo ngono wajahe, kok cantik banget. Jane aku seneng. Tapi aku udah punya yang ada di rumah. Oh. Jadi aku harus tahu Jadi- bahwasanya Setia. Ceritanya mau memperlihatkan kalau Cak Percil itu setia. Setia, aku setia. Kalau nggak setia nggak mungkin aku rabi dua kali, Mbak. Ya, ngono loh, Mbak. Aku karo Margan turu kuwi ya seperti itu. Yang lain jangan sampai meniru gitu ya. Ya. Ya, terus sampean kok seneng nyanyi sebabnya apa? Pengen roh. Untuk hiburan juga sih, Cak. Hiburan apa golek duit? Yuk. Jangan bilang-bilang Oh enggak, maksudnya iki jujur-jujurane. Hiburan karo golek duit. Awalnya hiburan, tapi lama-lama kok butuh duit. Oh gitu, sama dengan saya. Jadi sosok ki lah aku ndagel. Aku mbiyen duduk dagelan, Pak. Oh, terus? Aku mbiyen ape dadi polisi. Oh, polisi. Polisi 200 meter. Terus makan sate mesti. Polisi 200 meter. Ndak, Pak, tenang, aku mbiyen ape dadi polisi. Tapi dhuwurku kan enggak anu enggak apa ki enggak nutut. Nggak nyampe. Habis itu terus aku mundur, akhirnya terus tentara. Wih, polisi terus tapi tentara nyampe emang? Ndak nyampe. Di situ aku apa mlebu to, Mbak, jebul wis tutup. Tentara kuwi. Mari pendaftarannya wis tutup, akhirnya aku dadi sing anu kuwi lho, Mbak, satpam bank. Security. Ah, security. Security Masuk, akhirnya di situ ning masuk. kono gak kuat, Mbak, aku fisiknya terlalu kuat. Mari wis aku wis anu akhirnya linmas. Saiki wis alhamdulillah lah linmas, alhamdulillah. Sudah diterima dengan lapang dada. Linmas aku saiki, Mbak. Aku linmas. Linmas aku saiki. Tapi untuk menjaga wanita-wanita yang sangat cantik-cantik itu sih. Oh, Iya, berarti loh. khusus. Loh, iya, jadi yang dirabi polisi ki seneng oh. Lah polisi negara dijaga 24 jam, apalagi kamu gitu loh. Jadi wong iki kebanggaan tersendiri. Lah kok khusus seniman iki seniman nggonku lho ya. Iki wongku dhewe. Iki enake pandemi iki. Dhek anu banting setir, Mbak. Maksudnya anu alih profesi banting setir. Ah, alih profesi banting setir. Dadi mamane dhek kan ngibot. Yo, yo lek sing tukang keyboard aku enggak ngenyek tukang keyboard sih. Iki wongku dhewe, wongku asli. Keyboarde didol. Iya toh? Didol, keyboard didol selama pandemi iki meh setahun gak iso nyambut gawe, keyboard didol. Digawe tuku rombong sego goreng. Dheke bakulan sego goreng karepe ben mlaku tetep iso Oh, tetep mangan. ekonomi tetep Lah berjalan. alhamdulillah sego gorenge kuwi ora tek seneng wong kono ki sebab rasane ki ora ngalor ngidul lho ndek tukang keyboard sego goreng. Nah, alhamdulillah iki tas dikabari ki mau tas status rombonge didol pisan. Dadi kanca-kanca seniman. Dadi iki gawe gambaran, Mbak ya. Kanca-kanca seniman wis kepepet terus ora usah adol-adol alat musik. Akhirnya banting setir, akhirnya ya mbuanting, akhirnya terus jeblok ra karo-karuan. Ngono, Mbak ya. Terus akhirnya gak Iya. duwe apa-apa. Nggonku akeh, Mbak, saiki pasar online ku akeh saiki. Bakul apa ki bakul celana, bakul kaos, bakul ambiyus, bocah-bocah ngono kuwi. Deta iki contone iki. Piye, Cak? Deta itu luar biasa. Jadi dia itu berkarya terus, Mbak. Jadi dia nggawe lagu, terus aransemen musik, jadi lagu anyar di-upload lagu. Wah, luar biasa. Termasuk seniman kreatif berarti. Kreatif deh, kreatif. Bendino gawe terus sampai dia rambutnya peletak sampean. Kelihatan kalau kayak gitu nggak kelihatan? Ya ora wani nek ora jajal ora percaya. Ngono iki Deta kon ngenekne iki lontos kene wisan. Selalu mikire rontok akhirnya, Mbak. Dadi lek wong seniman ku ora usah mikir nemen-nemen, yang penting happy, yang penting salam waras. Ya jajal saiki ya, salam waras ya. Oke, siap. Oke. Salam waras. Kamu Mbak. Sabar, sabar. Sajake suwe ra tanggapan terus pengen. Nadane sepiro nadane? Saya piye? Nadane. Salam waras. Bibirmu itu loh. Lho enggak maksudnya piro? Tolong dicocokkan dulu. Salam waras. Salam, salam, salam waras, salam waras, salam waras, ndak, ge, salam waras apa? Salam waras apa ngono sing ndi? Yang pas toh. Oh, salam waras, salam waras. Aku ngepasne tangan ya. Oke, ya. Salam waras, salam waras, salam waras, salam waras, salam waras, salam waras. Salam waras, waras pikire. warahmatullahi wabarakatuh.